gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku Pak. Lho aja. Lho, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Ki tak tutur ya. Guys ya. Aku ki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku ki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten iki. ora kiko ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Terima kasih pengen. Terima kasih sembah nuwun. Lah, Siap. nggih, wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu macange Yuli Mbok. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu bajing loncat mboten langkung. Nggih. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam wangsul rahayu, dateng nggih. panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah kenong balap niku kek sentul. Kada senenge ngomong. Dan kita do kangen tenan kok niki kok. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Cek Kang Soirin. Yoga niku. Oh. Kang Soirin yoga. Iki yogane Pak Sentul niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentul. Jenengane iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bu Paijemi kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbane ngono. Ya turi jan. Wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nek mati ben munggah swarga. Wah, Niki iya. lho. Mula niki bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa. Sedekahe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Penjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Panidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng ki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi esuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Sirah gawe sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah? Lambemu kuwi lho. Ora lho. Sampean ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng to coba. Jajali, loh aku biyen naone putih. Cuman ndelok pas Joko selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapura bledos. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng paribasane ireng awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki mripat Pak Manidi lho. Mripat ki nek putih to lak elek. Nah, mesti ana ireng. Ireng pelengkape ngono kuwi Mas. Nah, ngono lho. Dadi kudu digoleki. Aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Jajal putihen kabeh. Ra bloloken mripate. Mula kabeh ki ndelok. Pak Manidi menika lho. Piantune sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika ndudune jame kuning ki piyayi biyen ki senane krepyak ngono kuwi. Menika ndudune Pak Maidi menika
Pak Manidi menika nduduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin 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 amin. Loh, niki nun saya lho Pak Mito. Nyatane mboten sombong nggih, Mas. Nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Manidi menika lingguhe ya ning lincak. Iki nyatu ya enake ya kuwi kok. Loh, niki ndudone Pak Manidi niku wong sing sederhana. Nggih. Nggih mboten? Ya. Pak Manidi ku ora ndudone wong nek iso nanggap wayang nimbali jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki Pak, menika Pak Manidi Pak selalu dingkluk anda pasar ora dudune wong duwe. Delok ngisor Pak nun sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora sombong. Delok ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Loh, isone mulya gumantung saka wiwitane rekoso. Isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Manidi, Pak. Kula niku kali Pak Manidi pun ngeten lho, Pak. Masyaallah. Plek. Kali bapak iki. Loh. Ngeten, Pak. Heeh. Pak Manidi Bu Paijem kali kula jos, Pak. Ha nek kaya bapak, kaya ibu, loh, kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to, Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Manidi menika nuwun sewu. Pak Manidi kali Bu Paijem menika nyapa? Nyapa? Endi? Pak Manidi kali Bu Paijem menika. Lho, la yo endi Bu Paijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto? Heeh. Nek ibu lho lenggahe ning ndi? Lho, Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Manidi kuru, Bu Paijem lemu, Pak. Sebabnya Mas, itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Kebahagiaan seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Manidi itu adalah happy wife, happy life. Moto dari Pak Manidi, happy wife, happy life. Artinya bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. Dan tepuk tangan kagem Pak Manidi. Iya. Kali Bu Paijem. Jadi cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyakne bojone, insya Allah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sih dijawabne putrane Pak Manidi menika, insya Allah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Manidi menika nun sewu. Manidi menika madhep mantep niki niate Kang Becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembungke rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama, maki madhep mantep niki niat Kang Becik diki dina-dina tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Panijem, Bu Paijem, pamlika saka tembung, paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. Loh. Kaget aku, kaget. Aku ngrungokne jem ngono wedi lek. Samar nek bleset aku. Aku yo kalem. Paitane iki iman, jem iki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem wedi kleru aku. Iya. Tegese paitane menungso. Lho iki lho Bu Paijem guyu. Bu Paijem guyang-guyu. Pamlika paitak. Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra ngono to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non sewu lho. Pak Manidi karo Bu Paijem ora nampa becekan. Jas. Tenan. Non sewu, iki mau sore lho. Sampai tamu sik akeh lho. Kotake dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delikne nanti lho. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong sabar, Pak. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lututne beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis, Pak. Kula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Insyaallah putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi Mbak Gesa? Lah itu lenggah itu. Lah, karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP apa Arta Sentosa. Karo tambang kapur, batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya
Bo ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabi gedeng jenenge. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek oren-oren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas oren-oren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, jauh lho. Lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Lho, Bu Paijem itu sewu. Bu Paijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese iki medsos. Bojoku lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Nggih tengah ini kayak kembang api. Wah. Kok mbledos ndase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe iki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyakne keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungok iki dasare apa-apa biyen ngono. Pun to Pak, jenengan lho, ampun kowe kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, kuwi diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, wis to. Iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan persamaan gender emansipasi ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarané lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso lho. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu selawase. Ora kena golek liyane. Iki dirumane iya ta? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe mulat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Ana ubur ampen. Mula wong manten ku ora kok ming digatoni tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhawuhe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakke sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentotuk, tuk ya ampun. Mamak tapuk cangkemmu. Aku yo ham-ham. Coba apa sebabe jroning kembar mayang ki? Dadi penting, Pak. Pin. Rungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njerono manuke? Ana manuke. Prosese lak mboten king mriku, Mas. Kok ngendi? Prosese king Janur rumiyin. Ayo Janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanen kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadang jagat apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho Mas, iki ra tau geger Mas karo bojone. Ora tau. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune ya tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja egois. Wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah rebut bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho,
kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana ya. Lho iya lho. Ana kupat ana keris jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dinding-nggon ki ya gawane kuwi. Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibel sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali sampean saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. Janure dicepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kuwi nyambut gawe ning kono kene aja keko karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning njaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning njaba kok ketemu capje. Aja mangan capje ning omah tetep sego tok. Loh, ning njaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon ya lho. Tetep mulih sego tok. Ning njaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi icipon duduhe tok. Ora kok dudupe tok. Dadi dilihat. Ngono lho. Pin. Bojomu sapa jenenge? Gisa. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak kira matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gisa didandani cantik. Tak minta. Manten. Saman teko ra labiku mbiyen. Labiku teko ra? Ora teko. Ora teko pancen aku labiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to carane piye? Biyen bojoku yo cilik kaya Gesya. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok belek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedine. Telu saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Gitu Pak Minto. Ini aku kudu komunikasi. Gitu Pak Minto. Ya. Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong ndek momongan. Kok ndek momongan siji, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lho gede. Nah. Loro. Nah. Telu, iya. Sampai ngono. Bojomu Wis gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange, ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku, Pak. Lho, aja. Lho. Harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Iki pin tak tuturi ya. Guys ya. Aku iki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku iki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten iki. ora kiko ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Loh, jane ya pengen, Mas. Nah, terus. Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora enak kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora enak. tapi nun sewu Pak Minto. Nun sewu lho. Ya. Nuturi iki Pak Minto. Sang. Jendol HP kowe. Loh. Lho kuwi iki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho, Mak. Tak tuturi tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi ra gelem, aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayare kok. Sapa wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lak separuh, Mian. Separuh apa-apa ae. Oh no. Lho. Bapak Ijem. Gesah lho, Gesah. Gesah ngapa Bapak Ijem mbok tuturi kok. Gesah kae lho. Lho Bapak Ijem ndangake. Ndangak trayo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa. Pin. Ben awet. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Loh. Wah, iki lho, Mas. Ilmu piye jajali? Lemar nuturi ben awet. Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh, lek komunikasi piye?
kok sore entuk omong-omongan. Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih, Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye Jajal? Gawe bahasa isyarat. Isyarate Bahasa tubuh. tubuh. Contohnya njaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai komah ten nggih mek kok ngoten tok. Oh, terus Bojoku mantuk ngeten. lho. Dingkluk balik neh ra? Ya balikne masamu bojoku bungkuk ya. Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Heeh. Oh, Bojoku ngene ta. masyaallah. Aku Lho, bojomu paham? aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Itu lho, kula. Weh, Eh. masyaallah wis paham. Wis paham. Bojoku kula pun paham Ngene lek iki kula. apa kok? Lho, Ngene iki. susu. Tadi pun paham bojoku kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Minto. Dodone tleter kok ngene. Oh, lho, Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam Jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Contoh Yo nggih Sa. bahasa isyarat. Mek ngene lho, Sa, contoh aku. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, mek Terus lho. Ki ngerti nek mam. bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis sak kudu, Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, Nggih. perlu nyayang istri. Ngambung. Mongko kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. gisme kok ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene Terus ya ampun. langsung nyepak le pipine. Kamu kok pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, pangan codot tok nek. Lah nek umpama pas malam Jumat, Heeh. njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus lho ya. Nggih, Aku nggih. mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne, Mas. Aku mek njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas. Wis ngene. Iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya Ngene. bener, Mas. Kudu Iya. sakit. Bahasa iki penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya. Aku mesti mek ngono. Lek pengen kelon. Ngerti ra? Nah, kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Heh? Ya jal piye? Jelasno, Pak, jelasno. Mongko kowe rek komunikasi. Jelasno. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Ujane bojoku apa banyak. Lah jane kon mantu ngene. Yo ngene to. Pengen sunah rasul ya, Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus Terus akhirnya piye, Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? anake wae ganti pampers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kaya nyapa kok dadak njaluk niku Sik, barang. Mas. Heh? Kok dadak njaluk niku barang Lah nyapa. iku kebutuhan kok. Yo tapi ra tak diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya ngene tak Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya. itu disahkan oleh negara dan Iya. agama iso diarani bojo. Nggih. Bojo itu dari kata BJO. Ya. BOJO. Kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing tekan ati. Nah, Lek ndak tresno Ya tukuwa. Lho tuku contongmu ki lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben bojomu luwih tresno. Nah, coba Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus apa-apa bisa. Kula sebenarnya iso Pak Minto. Kula Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman kanggo Siap, presiden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki mon Wis, Pak.
ben ora perlu sak senenge panjenengan sapa sing dikersake niki mawon sak wulan rantek Pak hah sak wulan rantek niki oh pipit alah Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggateng nggih ngematne kentongan bali desa niki ya nduk ngedekan nduk kaya ngapa nduk ora ngono kuwi kok iso kowe ora samar aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet iya wis modele kaya begone batu kapur iki ngene iki lha iki lak calon armadane Arifin to iki alah padine golek aman ya sing aman ki ya ngene nduk ora terlalu banyak pertanyaan masalah lah kok bokamu kaya kebing Mas Kluthuk sampean tak goleke gandengan nggih Pak nduk diah ngadeg kono coba Pak iya Kluthuk jan pados niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak minta sing mundhut. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok siset. Katok wis molor Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko dia ora tau katokan. Aku lo gak tau dikene-ngene ra usah. Aku ngene no Mas. Kowe ra ngerti kok iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu mak paijem ya nduk kok goni ya iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gaekne klambi nggih sampean ndah nek putih tak wah ora putih tak cuci bersih kok tulisane ra tak ilangi Mas nah aja nganti dilangi bekas tligu engko tulisane ra tak ilangi ben dinggo iki pas dodone berat bersih 5 kg wah kuwi tenan Pak kuwi wah mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas Dik. Sing kok sapa aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah Dik iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kok. Gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisane ora busek. Piye Mas? Kedalaman 1,5 km. Olah jeru tenan no kuwi. 1,5 km iki berarti wis berjalan jauh. Tak masalah ya. Puter bareng ya Mas. Maraton. Sesuk tak jak renang, Cuk. Kalau aku. Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Iki lho. Keluarga ki lek harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. Man, Pak. Sampeyan nek ngene lek iso ya Mas meluk aku. Lah lek kono wi apa teko. Iso. Wes. Malah kaya disangka kono malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung gawe mik. Iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti kok. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho, Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon to Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho, Mas. Janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang nyapa iki iso. Lah sampean wis duwe aku masa sampean sing kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho Mas. Kono duwe to. Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis. Kowe nek keri tak kukure. Kowe ora sembrono. Wong lek anak bagiane dhewe-dhewe sing digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? Alumu. Seneng. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ompone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong Akarana karnan Marti. Aja Mardi. Napa? Salah kuwi. Pripun? Margi. Lah nggih. Lah yo Margi. Lah yo Margi kok Margi. Lho. Sampeyan napa? Margi. Margi. Lah Margi. Lah yo Margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi Lah yo salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener Margi. Akarana karnan Margi siwi. Sinawong ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajan nduk.
Bocah kok. Sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya, Nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego ya tahan. Kok ora mau gedine. Bojomu priksana to, Mas? Iki ketoke bal ngombe jamu gelar ngosek ta iki. Ngono. Coba Nduk. Durung diapa-apane ngene-ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lek mak kok kok kok. Sinawung res mining kidung Sinoba Sino Karta mrih Kretarta pakartine ngilmu luhung aku yo koyo ngono Mas wani ndak kaya ngono mau Mas ndek tak sium lah kok kulitmu ketut ngono aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho iki lho Nduk anakmu wis tuku es lho kon peng kalih lho iya ayo Nduk terus Nduk kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming hati Jajeng garwanipun Kakang Jajeng maruta kowe ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malupati ya Jajeng inci Jajeng dalam Kang Mas kowe ndang minggato lah nyapa sisi kok kowe bingung aku kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho aku ya gandrungan kaya kuwi mang to Mas gandrung ya Mas heeh sing enek sogok keri ngono lho gandrung kok sogok keri gudulmu ya terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit lah nyapa ya ha piye pas usus gigi infeksi to ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa lam tilam iso Nduk berjiwatan suaramu kok apik men to Mas ojo kenyeh iya tak cipok borok malah sesuk nek awakmu pengen kuru menek tebing kae ya Nduk nah ceblok kondur ora kru bongkol ajeng Mas ben kuru dhek kan pendaki ngawur olahraga iki yo pilates yo Mas sing apik olahraga pilates iki lho Mas sing larang-larang lho Mas sing ngene Alah kowe lek awakmu iso lek kaya ngene gak iso balik dikirane ngawur bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae treadmill kowe ra mlayu ngene treadmill panggah dhek mlayu ning mburi malah kaya anak jaran kae kowe ra ayo dibacetke Ganggu. Ora tak ganggu terus. Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Ah iya. Cuma aku. Iya. Lali Mas. Lala ya. Sodok. Lam tilam balen berjiwatan pagulingan gandese ayune Oh, aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire gitu. Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. Lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki Lah justru nek wong wadon agresif iki kudu ndang ditandangi. Pak Minto, kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora usah tuku kowe ngebel aku titip aku. Ngawur sing enak ning Ndil Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning la
ngawa liyan Saman romantis ayune kuninge eseme aduh nima sing wedok ki ngimpi apa wong sing lanang ki delok to nek nembang irunge mekrok lho kok ya doyan Inten-intene pun kakang kayak kelejingan to kowe kelejingan ora iso marahi yo ngono lah nyapa kowe kok nesu tukang gender nyak kowe tukang gender ki sing nintingi suaramu gumun to 10 tahun lah aku ora tau bener gitu kowe kene nduk ayo yo nduk apa ki lagune Janjine ora tenanan jebule Oh iya kriwi antati grojokan sing mbok pikir apa saben-saben dielingke terus nanging sajake kontang bali pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu obahmu rasah nemen-nemen sampean ki ora perlu dadak obah nemen aku wae wis bunga ngaten nggih Kang saking senenge nggih Mas Minto ampun ningali awak kula nggih Kang Mas piye diajeng panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng ngaten nggih Kang Mas atimu karo atiku dadi siji nyawiji mengikat di antara batin dan batin akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah itulah cinta sejati ya Dengi ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe cahya. Tenan apa piye to, Mas? Mbok picak to, picak. Iya kok nganti jeru lek mono kowe kudu rondap wah. Lah kaya aku. Wah kok lem. Nduk coba nduk. Iwak cucuk padai karo sing bacok ini bangun. Aduh mas ini bangun. Kok tuku cipin dok samarien rata pikir aku de ojo-ojo kuwatir. Ana kadang maniol Entang-entang budal ojo digodeli aduh ojo digodeli. Nah, wis ngene iki lho, Nduk. Goyanganmu ngene iki. Wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. Ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. Paling tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora ubah, aku sing ning dhuwur sing ubah. Ngimbangi ya Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora ubah, sampean ning ngesor ya kudu ubah, saling melengkapi. Ora cocok. Kok awakmu ndur obah, aku ngisor obah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi. Lah kono suwi. Suwi utrayo anu. Wis aku saiki ming dadeg-dadeg ae. Ayo David. Wes rapopo kasih.
bojaku yo yo wis pancen dadi kasihku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu. Iwak cucuk badai pasar jatuhku cipil samar yang raka pikir adute ojo kuate ketake mau pertama mau meneng basa saya bengi iso ngosek to Yan. Ya saya ngrasa. Ndangane penak lho, Mas. Anggere ngrasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki taun piro ki? Apane sing taun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho taun piro? Alah. Manuk gagak kok ngaku meratan kesen aja manten bicara. Aduh Mas, sakit hati. ono kadang mangani roti dan tahu telat digondel ya cuke ojo digondeli. Ndekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena gaiman. Terus aku wis meneh. Ojo nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan, durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlu susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo kene kowe nganti ora gelem ndak eman. Wong kene omong tuk iki lho. Aku tak omong sik aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswondo Harjoswito lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswondo Harjoswito lho iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tak tuk cengelmu. Dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras ngono. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge?
Sampeyan tak nut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan swara tipis. Ngendi papan dong. Sik Mas, hop. Endang tuh. Ngono kok jaremu ki seswondo. Iki monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Lho. Sapa jenengmu? Jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, Mo. Nggih. Mo. Ora gelem? Mo. Ayo, manut. Manut to. Ndak mau. Mas, tolong. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas sampe mbok MBG ngene iki. Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas sampe mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Masmu arep mbok Aku saking panik lho, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk buna kembul. Aku wedi lho, Mas. Peluh. Iki Masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Sopo kowe? Aku Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi Sayembara? Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati. Pripun Kang Mas? Dunganipun Kakang menang anggoning peperangan Sayembara iki ya. Tembak ngantos-antos ya Nang Mas. Panjenenganipun abdi tansah nganti. Kakang Batik Madrim. Tentokke. Panjenenganmu utawa aku sing temekaning pati ora papan kene. Ayo. Pas. Nasionalan. As. Awas. Kaya wayang wong ngono. Mas. Mas. Aku ngitel Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan Angkling Darmo. Ngentokke kowe aku sing kalah, sing sepuh. Mati diring kula.
Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon gak ngerti aku kowe. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Aja macem-macem kowe. Ayo, tentoke. Iya. Aus. Ayo. Ayo, Batik Madrim. Ayo, sirep. Ejan, malih kawujudan. Iya, ejan kae. Ada Ninja Warrior. Mas. Adalah pulung-pulung. Kakang Batik Madrim terutusan kon ndi? Malih mau Sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cih? Mas. Hai. Mas. Kakang Batik Madrim penjeran tampani gagak pecah silamu. Aku sumu. Aduh, Nek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa teman? Batik Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masya Allah. Batik Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Ha iya. Wonge nek lembu nek lembu tak mas. Iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan. Sedina kaping 1000. Prabu Angkring Darma ora bakal lali marang sampean. Was, yo piye lem? Sumo iki piye lem ndoto sumo iki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik mentel. Tok. Was. Sumo. Luki le nyawang. Awas. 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 Batik Madrim mlaku dompo ini piye? Masya Allah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab Kudu bubar. sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalang bubar. Loh,
Sampeyan buka ning kene iki mengganggu ketertiban. Lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angling Darmo, tapi sing ngongkon mesti dalang. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Pada saat iki kudu bubar. Iki lek ora bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan Merah Putih kok, Cok. Badik Madrim. Apa? Yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi ni bakal tak sirnake. Sungguh ke. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora ero. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe lek perang karo aku bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Iya kowe. Iya. Ayo, Bakte Madrim. Somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Bakte Madrim. Bakte Madrim. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita Bu Paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Matengane. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namakke Aji-aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentaan kostum e. Kok kentan kostum iki? Kentaan kostum eneke dasar Ibu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Piye piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iku dasar Ibu Paijem nang kumban ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho, Dlon. Oh alah ya ampun Dlon. Mas, iki Batik Madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula mewakili Bu Paijem menika. Alah, Bah, kana. Napa, Mas? Piye? Piye? Wangi. Karo unire mason tok lho. Tak tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumban mbok selika lho, Bu. Lah iki yo mbok awul-awul yo ngapa? Lah nek kuwi tak gawe. Alah, Bu, aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ramu karo Pak Minto ki seneng aku ramu. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tokne kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Kopi sing pundi? Ah, yo ngadeka, Nduk. Kancano. Video mila tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nuruman sing sebarangan sampean. Bokong Semok. Ibu ngersake. Ibu ngersake bokong Semok. Mosok ayo nek gumun, mosok datere cilik ngene Bu Paijem yo. Lah yo senane ketat ngono kuwi. Yo ngadeka Mbak Widya, Mbak Mita, Bokong Semok langsung dados. Yo dampingi karo Bu Paijem. Ya ampun. Bos. Sampeyan iki dadi instruktur. Nek kono kuwi dedep ngono lho. Pakaiane aku mewakili Bu Paijem. Nggih, ngono. Pancen biyen Bu Paijem ki instruktur sok horeg pelatih senam yo jajah. Yuk, kaya ngapa? Jogete diwarai. Iya. Matur sembah nuwun. Bokong Semok sampun katur Mas Didik. Ah menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Mas Suryonopati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki?
Nyuwun Riyo Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak Mitoka. Oh, Karang Taruna. Nggih, mboten apa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali, Karangkates